Kuwi suatu kebanggaan sendiri. Sifat alami gitu. Sifat alami kuwi. Kowe apa to? Lah ngono kuwi. Eh? Nah, iki Liyane sifat sing kula nggone nganu sing iki kula sing diceritani tadi. kliwon ini atur legi ya ta. Legi. Nah legi iki wonge kowe ora usah bedake iki wong kuwi wis pemberian dari sananya itu. Wong laire riyen kan mboten saged nembung. Nah, aku lahir ke legi. Kowe jujure ra disebutke. Oh, nah iki legi iki wonge jujur. Oh, jujur. Nah kowe jujure Bu. Ora disebutke. Soale kowe nakal iso apik iso. Kan ngono. Pelintat-pelintut. Nah jujure ning kok. Iki tur jujur ikhlas. Oh, ikhlas. Ikhlas dalam hal apa dalam iki ikhlasmu iki kaya apa nulung si Broto ta benge. Ah wis nulung ya wis bar wis wong niatku nulung. Nggih. Aku ora duwe harapan apa-apa. Niatku wong nak wis sing jenenge wong ikhlas kuwi wong iso nulung. Kuwi suatu kebanggaan sendiri dan menyuai rasa hati tersendiri gitu kuwi. Rasa seneng iso nulung kanca. Kok ngono kuwi. Kuwi wong sing ning nggone legimu ya. Ikhlas. Ini ku padahal sifat alami gitu. Sifat alami kuwi. Ini ku padahal paling nek turune kan paling wangel gitu. Kuwi. Ilmu wangel. Iki terus wonge cerdas. Tapi kalau nek kliwon pinter sinau saged cerdas. Oh iya, nek kowe mau ngeyel kecerdasanmu kuwi kabeh kecerdasan iki kan mergo saka sinau to. Nggih to. Lah nek iki nek sing legi iki jane sinau kowe iki sinau 2 dina, iki cukup setengah dina wis. Oh, saged nyantel. Iki legi iki. Hebate sing legi iki. Sering mengadakan perjamuan. Ya ta. Kowe ngundang kanca-kanca, jak mangan bareng ya ta. Jak ngopi-ngopi. Mbah rene ngopi-ngopi. Apa yo ngopi ning warung kene tak enteni. Kowe apa to? Lah ngono kuwi. Eh? Legi tenan ora, nek ora takon ganti legi lho. Nek ora takon ganti legi tenan. Asli legi. Yo yo, Mas. Ya perjamuan ra kok. Lah mulu jenenge kan iki perjamuan mulane sering mengadakan perjamuan jenenge legi-legi barang sing enak to. Nggih. Legi wis kesebut. Mengke perjamuan berarti di. Iya, perjamuan. Waduh kok istimewa kuwi.